sini-sini wong sak sugihan Ril. Wah, gayam gue serandal penggane teracak. Lele pegame yang sawah arek Gus. Yo totoke gaya lah kowe yo. Nggo jam koyo apa disenatno. Lho ora masalah no. Lah iki jam tak ku nebas sirah piye? Yah. Jam lain nemu di pamer. Pelecehan cah iki apa sak untumu tak titiki. Ngancik deh terus untung. Enggak ya orang ngeyel nak dikandani. Ngeyel. Ini apa? Gendingi Warudoyong. Sing arani dang goreng sapa? Maksudnya Warudoyong ya. Iya ya basi mbok warai mas. Bayi sakmono ora ngentakno pentil lah piye. Ya Allah Gusti. Kowe ngomongmu kejeron. Bayi kok lambene wombu mik ora iso cicit ta kowe. Lah piye? Kere yo ngisini-ngisini. Ora sah ngisini-sini, wong pegame wis ngisini-sini wong. Ayo Warudoyong. Ning ndi? Warudoyong. Warudoyong. Nak Radoyong apa ora waru? Lho. Apa sing doyong warutong pelem ku ya doyong lek. Kuwi gendenge Warudoyong lek. Iya iya sing arane undi-undi sapa? Wih ngenes no wong wih tuwek pekok lah tuwek ralik ditebas no lah bakule po gelem wong raim beluen lah ya Allah Gusti ono rairik beluen wih yo pelecehan rai yo butak ra umum lah timbang kowe rai yo bokong kirek wengnya aku yang ayo ora nyek yo potongan yo pil kabel ora masalah le lah iya wengnya pil kabel ora apa-apa ora masalah ya terus rupane rak bagus jabang bayi nek yo bagus lah timbang kowe gede dhuwur sedipah untung ora ngene mbok kapakno ape tak tutupi yen kene yen gak ketok ora ketok dhuwur ngisor kaya kendil le sini-sini wong ora sangi sini-sini iya Warudoyong iya Warudoyong saiki berbodo tak jotos sisan piye we jotos apa ya lara ora lara gini lah we jotos trijimu kurang re trijim papat re apa jotos
Lele gue ya. Etai-etai kereng. Kereng-kereng jebule gue irung ngomong rupamu bagus. Jebule kiting tau lagi. Lah kiting lah, penting bojone ayu. Alah ya Allah Gusti, subhanallah. Kowe ora usah ngebut subekan Allah lele. Bojone ngono ki ayu ame-ame jagong bayi. Lah kowe iso ngarani ame-ame jagong bayi. Lah kowe iki aku ndelok kahanan omahmu ya kowe ngenes kok. Delok omahku dek ngenes. Ora ngenes piye? Kowe rupamu wis ora jangkok ngene. Lho untuk bojo ndelalah tumbuh untuk tutup melok ngene. Rasa ngisi-ngisi wong samono kae kok. Ya rasa ngono aku ya. Lho, aku nang omah itu bareng dolan nang mam mikir aku tekan. Aku ya mikir. Mikirku ngene. Mikir cah iki ki nek arep ngambung bojone piye ya. Lho, namanya manusia itu harus punya cara. Apa meneh manusia wong pedet sapi wedhus sing dicara tel. Lah nek pedet wedhus no genah. Genah. Lah nek kowe genahanku piye arep ngambung bojomu? Ya carane piye ya iso. Tetep ora iso. Nek ora iso piye? Kowe arep ngambung pipi ora gepok ora untu krok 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 krok. Wong padha mrongose. Isen, isen, alah isen barang lo gaya mulele. Cekel. Eh? Cekel aja ki wong. Cekel. Eh? Cekel tanggem iki ya. Iya, korene. Aja ki wong. Tangan nek cabang kae. Oh setan ta iki. Maksude tanggem ki cekel. Cekel. Tanggemna untukku ya. Kowe nyekeli tanggem ya ra pecus. Oh setan. Aya tak kon ngelungno kok mrusuh. Triji. Ya wis sabar aku ancen le. Sabar aku ya sabar le wong loro padha eleke bingung. Ya ora iso. Elek tetep kowe nak bagus tetep manggone nang aku. Iya. Yeah. Ngomong ngamuk lho. Ku sapa? Ayo. Maruf Doyong. Maruf Doyong dol tinuku. Iya. Yeah. Nak aku sing adol. Engko pas aku kowe adol aku sing tuku. Nah. Ngono pas aku adol aku utang. Lah. Lah ngene iki utange yo bakul ontel-ontel aku termasuk. Lah apa? Kapitalku kebo ora balik gudel. Kuwi ra urusanmu. Ya urusan mbok utangi terus yo bangkrut aku. Padahal ngutangi ngono ya bojoku yo iso ngutangi. Alah, tiba kowe ngutangi apa lak bojoku ning omah iki lho. Piye? Ngutangi susu. Melu aku nek ngono. Eh melu lha apa? Melu utang susu. Lah apa sing ngutangno sapa? Lah rek ngutangi susu. Lah nek bojomu apa ora ngutangi susu? Lalu, lu maksudnya apa? Lah susune ra dikotangi ya, saya kan kok. Rai rek mbok cerakup rumangsamu kuluban apa piye? Ya. Iya. Waru-waru doyong. Duh, ayo ah. Oh, aku. Kowe lele, oh alah, ngos do ngos. Iya, teng ki teng. Wis saurame elik. Lah kowe ngarani ya dongos kok. Heeh. Lah kowe dongos apa ora? Iya nak iyane lah kowe kiting apa ora? Oke, iya to. Oke. Ning kelakon tak jotos asi kowe. Oke. Nak rada ya ngop. Eh kowe iki engko, kowe iki engko aku sik lele. Lah ngono jero mah ngandani. Kowe kok ngandani terus. Aku sik kowe engko. Iya iya. Ora bar aku gek kowe. Ngono. Waru-waru doyong. Doa aja ah. Dari mbok kanko. Ya Allah Gusti, Gusti. Lah aku kurang manut. Maksudte bar aku oh. Terus kowe ya tek oh, tek. Oh, iya nyuk munyuk. Ya. Gilir gumanti to. Gilir gumanti. Iya. Waru-waru doyong. Nak ra doyong apa ora waru. Ayo moblong moblong. Nak ra moblong rapati ayu walang keke walange kadeng cangkemku metuke capek. Iki gedenge waru doyong. Iya iya. Ayo. Tenan lho dadine kowe. Waru-waru doyong. Doyong emang kelungetan ayu moblong moblong dasar ayu dadi rebutan ana ketek kecemplung kalen mati nak kowe. Lho maksudte pariane lho iya iya nak ketek mbok mlungno kalen ora iso nglangi yo mati yo
Oh ya Allah. Wih iso parian apa ora kok. Ya nek ora iso parian nek ngejak parian lah apa? Parian iki sing apik. Oke. Okay. Dadi aku mudeng ngono lho. Iya. Oke, ganti ya. Iya. Godhong waru dipangan sapi. Entek iki. Sapine dremban kok. Lah iki sok kapan iki waru doyong iki? Ya ya mbuh kono urusanmu kok. Ya Allah Gusti. PP-mu ana upane nak rangate ketotoli pite. Alhamdulillah. Asem nak iki lara tenan ae. Eh nek parian rek, pipimu ana upane rangate ketotoli pite iki lho. Jajal kowe nak esuk pipimu wae upo. Lah terus. Ndodok ana ngarep lawang, kon ora cepet ngadeg totoli pitik entek sak pipi-pipimu. Kuwi jenenge ora parian cerita kuwi. Monggo amun. Oh, parian. Cerita. Nyangke ngember ki wotengen. Aneng banyune apa ora? Ya Allah Gusti tak kok terus to lele. Ya Allah, ya Allah. Enek isine. Ana isine. Nyangke ngember ki wotengen. Kari kebek apa ora mbere? Nesu nesu nesu. Iki sakitnya di sini. Di sini di sini di sini. Minum bejo. Walah lele kok nesunan. Ra nesu piye ket mau ra dongdong kowe. Parian sing genah kok. Takon kok. Wis parian dhewe nang ngono. Parian iki nek 24 apa selawe. Nah terus. Nek ra dicukur malah ketok cerawe. Brengos, brengos, brengos lho. Brengos. Brengos. Nek ra dicukur tok cerawe anan iki. Terus selawe nek ra dicukur ketok don cerawe. Ya iya, brengose parji. Brengose parji. Manggung udane deres. Dhuwur diambung malah ngisor ngembes. Iya saru. Wah. Saru saru. Iso saru to. Dhuwur diambung ngisor ngembes saru. Kowe ngomong bocah cilik ini, bocah lagi jemengger cilik. Lah terus. Iki nek dhuwur wong pipine mbok ambung ora ngompol. Oh. Cah cilik kan ora ndek isin. Oh. Nek perkara gending. Iya. Yeah. Aku jane ya iso. Oh, isane piye? Ya iso no. Lah sepenting ki Mas manten karo Mbak manten. Oh, ngono. Karo daleme Bapak Suparmen. Suparmen dengkulmu anjlok ngono. Heh. Oh, wong iki kowe ora mudeng jenenge sing digawe. Iki kan termasuk sing digawe kan ije krandah karo aku, Dek. Krandah ya kowe. Krandah kowe termasuk jeh ponakane mbae mbahku. Urutan piro kuwi? Mbah kuwi ponakane mbahe mbahku kuwi urutan piro? Alah, alah. Bapak Suparman. Man. Manake Bapak Suparman iki mantu. Ya melok didongak-dongake. Heeh. Donga muga-muga si penganten sak keloron tansah hidup sejahtera dan bahagia. Amin. Temeka kakek-kakek lan nenen-nenen kaya dene Mimi lan Mituna. Ya muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Illa dunya wal akhirah. Amin. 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 Bapak Suparman. Bapak Pareman. Bapak Pareman iki nggo wedak kuwi to, Dil. Pareman. Parm ya Allah iki iki jeneng iki jeneng kuwi ya Bapak Suparman gone mengko kajat kinaryo rahayu slamet ora ana alang-alang lan apa-apa ya adalah ngene hotel maksudnya nek muni alang-alang apa-apa kaya aja alang-alang karo apa-apa lha piye ora ana alangan sawiji apa-apa iya ya ya muga sak bubare digawe rezekine lancar malimpah ruah selamat sak keluargane tambah panjang umur amin so ndakene nak nyunatno sing dadi adine sing dadi nganten lah nanggap ketoprak iki alhamdulillah kula dhuwake Pak amin amin ketoprake Parti Gondrong saka Candi Sari iyagane iki komplit sindene sindene Rani ora-ora didarani Sidene Rani. Rani dagelane aku neh Pak Ye, Pak. Karo aku. Kowe wis mati gak melok. Setan yo lek kowe. Eh setan lah apa? Omonganmu yo ora ketang tele-tele yo dijak omonganmu. Mosok lek ngejak wong tele. Iki ngene lho, Gong. Jenenge ndongake nganten yo aja taung tanggung. Maksude? Yo nek aku ndongakno yo semenisan. Heeh.
ngancik samudrane bebrayan utawa dadi nganten anyaran. Iya. Kuwi termasuk carane wong tingkatane lagi ape munggah. Heeh. Kudu iso nglakoni limang perkara. Lho, aja kiwaga. Saruk. Tengen limang perkara. Ayo limang perkara. Kowe iki denger tengen apa ora to? Ya aku iki nggawa wong koplak. Iya, ya aku arep ngantrakno. Iya, ya aku nggawa kowe koplak malah aku gendeng dhewe. Sing gendeng berarti ya kowe. Sarung iki. Oh, kuwi piyaya agung sing mirsani tangan kiwa. Padahal kowe nemoni tamu rek. Monggo kula aturi pinarak. Monggo. Ngono ki gelem lungguh ning rasane ati ora penak. Lah nak tengen monggo kula aturi pinarak, Pak. Lungguh telemek ora disuguhi jamenan, ra suguhi wedang. Ngono ki ayem atine. Iya wis ngerti. Nah, iya, Dek. Aku arep meng lo ngomong limang perkara mu. Iya, iya. Membina, Wah, cekeli kaya aku ngene iki lho, lah. Aku wis membina udup rumah tangga itu gampang mas mbak mbak insya Allah terus jadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah nek bisa ngelakoni limang pekoro nanti raruh karpe lah butuh yang selimang maksudnya ketokmu udah nyengit mana deh ini udah toto blas oleh ngelakoni limang pekoro ini apa maksudnya limang pekoro iya iya denger tangan pora tau dah astagfirullahaladzim tenano limang perkara ngcetong ya selimo lah di tak jejak lambemu wis buta limo gong lah ya Allah aja nduduhno jam terus go iki ora perkara jam le driji lho iya ya oh padha-padha tengen ya di driji tek ya. Limang perkara ya selimo di nunut kowe iki lho ngene lho gong iya iya ora sah mbok paksa wong jenenge menungso iki ada kelemahan ada kelebihan heeh nek mbok kontengen ya tak tengeno ya limang perkara lah lapor mbok atung-atung ngene iki lho ya ben ketok cecor mbok kontengen lah ngene nganten mbok atung-atung ya malah ambelik rek ngoten dhuwit lho opo lakoni limang perkara mbak limang perkara oh maksudnya ingin tak singklek limang perkara ya wis limang perkara Gusti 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 ya Allah eh iya lali aku jeble tanganmu kiting lali pak kiting soalnya limang perkara ya sak duwekmu lah duweke limang perkara heeh dikawiti saka jentik maksude sing artine jentik jentik iki tugase wong wedok wong wedok wong wedok kudu gelem otak-atik heeh kejaba otak-atik kudu gelem diutik-utik aja gelem nduk aja ku cangkeme bokong kirek nduk wong wedok rek diutik-utik ya polake wong tuwek anggere sekolahmu rendah ya ngene iki sekolah rendah kiramu eling ngeres kowe le iso ngeres to tegese kowe ora ngetok artine saya nek ngotak atik mudeng lek diutik mulake takok tegese otak atik heeh emang rak diotak atik terus diutik-utik heeh sing otak atik dhisik otak atik tegese sing diotak atik heeh upama dikei kaya sing lanang 50.000 20.000 nggo ekonomi ekonomi sing 30.000 disimpen simpen diotak atik pikirane pikirane supaya nek piye dhuwit 30.000 iso mundhak iso mundhak heeh mlayu ning pasar lapor dil tuku pitik weh oh pitik pitik wedok diotak atik maksudnya petek wedok lo digawa balik di coloratan biar yes engkau rak ditupangi tanggane astagfirullahaladzim anu pitanya tanggane maksudnya oh gitu bisa ya lo mu jadi ndak nunggu jadi ndak ndak terus oh rezeki ini ngantainya dilelah HP ngerti jadi oke pitanya oke dol meneh dol meneh tukoknya wedus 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 wedok kaya wedok nek mas mbak upama kelakon tuku wedhus upama ora nalanangan wedhus rasah bingung nduk pokoke opo tae butae tukuno babon ya nduk rasah golek lanangan wedhus mergo lanangane wis nang kene ya sapa kowe oh jabang bayi malah aku mbok anggap lanangan wedhus tegese iki wedhus iki kosot iso manak kamongi pedes kosot iso mana? Iso mana? Lah ya mbokmu kaya kosot kok ya untuk kowe to lele kowe berarti mbok anggap kewan api aku berarti mbokmu kosot maksudnya ini ngerti jadi oke okay meneh okay. Dul tukoknya sapi sapi alhamdulillah telung tahun lulalah rezeki ini apa? Jadi limo sapi ini papat loh
5 4 sing critake aku. Iya iya. Dadi 5. Etung kok ora papat. Oh iya lali. Kowe iki mareng rewangi aku, mareng. Dadi 5. Dadi 5. Iya iya. Lah sing telu dingone sing loro didol. Didol. Mlayu ning dealer. Dealer. Tuku apa, Den? Tukokno motor pariem. Pak. Ngawur. Sing tanpa enek gigike lho. Matic iki jenenge Vario. Vario. Iki motor siji ning gone wong loro. Lho teh sing ngene wong loro. Ora gone Vario karo Tekno to kuwi sing duwe kuwi. Anceh yo Matic karo. Anceh yo Matic karo Tekno. Setan ta iki. Sing duwe motor Matic iki wong loro. Iya ning anceh gone Vario karo Tekno. Anceh yo Matic yo Tekno kuwi. Ndak iya. Ya ya. Iya. Seneng, seneng lanang tuku motor, motor. Sing wedok digonceng nompo aku ning alon-alon. Motor delok pasar malam utawa ben apa ki jenenge pameran-pameran. Iya. Sore-sore. Sore-sore. Motor di starter. Kowe apa iso nyetar. Jempolamu tiker. Motor starter. Yes. Se. Kimu motor Vario apa mesin glepung iki mau? Motor Vario. Lah nek tutahe montere Honda. Dik sing ala wedok digoncengno, sing lanang ning arep mlaku alon-alon nganten anyar, wah karo santai omong-omongan. Dasar wedok ngene ya, Del. Ora ngerti mesti ora ngerti nek ngarep tikungan ngarepe nek bu. Aneng apa? Dol meneh tukokno pitik. Loh, lah lapo? Lah dadi rosokan iki, Mang. Oh, iya ya. Ning nak iso. Nak iso. Aku sak mlaku. Mbak, le. Kudu ati-ati. Heeh, nak mlaku karo bojomu nggo sepeda motor ngati-ati le. Ingat depan ada kendaraan lain enggak? Budene nak ngomong ya ngomong ning katu ngeti ngarep aja ngene. Ngene. Aku dhewe ya ngomong. Timbang sing utate. Sing tegese diutik-utik. Maksude saiki wis dadi regebane sing kakung. Kakung. Upama mlaku ngetan, kira-kira munggah sing lanang kok salah utawa kleru. Tegese diutik-utik iki diutik-utik pikirane gelem dikandhani. Oh, ngono. Wis diutik-utik. Diutik-utik. Iya. Iki mesti jentik. Jentik, jentik manis. Wong wedok kudu duwe polatan sing manis. Sing manis. Nek sing kakung lagi teko kerja, arep pangkat kerja dikeki polatan sing manis, manis. Ben seneng atine, ben bunga atine. Oh, nek ya arang wong ngono, Del. Arang lho. Butuhe nek wong wedok akeh-akehane ya anggere sing lanang teko kewengen mbok teko anu ulate mrangut ta Del. Ya ini aku buleh iki. Buleh barang lapo. Ngono iki. Lah omahe kono kok rantuk muleh rono. Lah aku rak bojomu kuwi. Iya iya iya. Jentik maneh. Heeh, sing penunggul. Aja ngunggul-ngunggulke awake dhewe ben wong liya sing ngarani. Oh iya iya penuding. Aja ndudingi awake liyan. Nek awakmu dhewe durung bener. Ya, cangkem kirik dungokno, Nduk. Apik. Anak sing jempol. Nek wis pertang perkara sing lakoni insyaallah dadi keluarga sing jempol, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Oh iya bener, Nduk. Lho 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 iya, Nduk. Mulane jaman saiki kudu hati-hati. Hati-atine. Mergo iki sembarang dengar rak mundak. Mundak. Heeh. Lho, bebek kudu tenanan. Musime BBM mundak. Harga-harga sembako di pasar semua mundak. Naik. Bojoku lak melok dodol. Dodol. Heeh. Dik, iki bahan-bahan piye? Alah pak, pak iki berasnya mundak, 10.000 munggah. Ya terus brambang mundak, lombok e mundak, barang dok e mundak, ngono. Lah terus ana ya ana sing medun pak. Apa iku? Apa dik? Susune medun pak, ngono. Aku ya terima medun ya karepe dik aku. Kowe iki koplak piye tau ning pasar pau ning toko ta ora? Lah apa? Susu ki ya mundhak. Lho, susu mundhak iki. Ora kuwi medun. Brambang, bawang, lombok, uyah, beras mundhak kabeh. Susu ya melok mundhak. Lah nek susu mundhak nek ape ngemiki anake gak ewo. Ana susu. Susu mundhak. Maksudnya muda terus dikok sampir no ngene. Lah piye nek susure muda? Lah nek susune muda kok nak mie arep kaya kethek ngene. Lah aku ya ngomong muda. Alah, ngene lho Gong. Jenenge perkara iki gampang. Gampange. Mengko dirintis saka mburine sempeting awake dhewe iki mangabiat yo dolem bapak
Suparman sak keluarga ben seneng atine. Ngono. Ya iya no. Hibur kaya lagune Penganten. Penganten. Penganten ya ana lagune. Ono no. Ono. Pengantene lagune nganten piye? Ya ning gone Walang Kekek. Oh ngene Walang Kekek. Walang Kekek. Ceritane. Ceritane. Heeh. Penganten anyar. Penganten anyar. Ngarep-arep tamu ketoprak ndang bubar. Oh iya. Penganten anyar selak mlebu kamar padha buka barang sing anyar. Buka terus barang sing anyar ora sambuk dudoke nek perkara kuwi. Barang sing anyar iki mudeng apa ora? Ana to. Barang sing anyar del kuwi arane kado. Sumbangane tangga lan teparo. Dibuntel kertas rupane abang lan ijo bareng dibuka isine buntut kebo. Ora ana ah kado isine buntut kebo iku. Lho kado iki lak akeh to, Dil. Kado iki ana baskom, ana gelas, cendok, piring, delalah buka dus pisanan buntut kebo. Buntut kebo. Buntut kebo iki ana gunane, Dil. Digaringno, dijikok sing pucuke. Apa? Dibolong didanganan kunci kontak. Lah ngono ya pamer. Nganten lanang ambak ngono ketok seneng. Ketok seneng. Lampune padhang awe digawe peteng. Ben gak ketok. Jero kamar Del ketok remeng-remeng. Bareng lagi jajal malah ora sedeng. Aduh. Sik iki tak cekakno iki. Cekakno. Sing ora sedeng ya apa iki? Lho. Kado iki mulo, Del. Kado. Kado lek ana sembarang, Del. Delalah buka kuwi mau sepatu cilik. Oh. Dijajal sesek ngono. Oh, sesek. Sesek kok, Mas. Oh, sepatu cilik. Iya. Ya ora ngerti kok. Lampu padang malah dicilekne. Dicilekne. Nganten wedok malah nyekeli tangane. Ditutup tawon. Oh, tangane ketok. Lah ndur amben tak neng tawone. Kuwi lho dhewe sing gawe omah lah disampluk ngono ngentup. Oh, ditutup tawon. Nganten wedok terus ngajak turu. Awake kesel. Nganten lanang malah metu tuku ciyu. Kuwi tuku ciyu. Katutan botole para tuane lanang tuku malah omong ame keteko, aku yang ngeget-get wong wele. Malah ketok konco. Kowe iki aja ngeget wong. Nek perkara nyanyi tak jikokno cewek. Masa, Del? Lho ana cewek. Kowe dhewe iso nyanyi? Lho ceweke tak jikokno cewek iso nyanyi. Masa, Del? Lho iya. Kowe njeluk cewek sing ayu apa sing elek? Yah, nek aku ya milih sing ayu. Oh, kowe iki goblok. Nek aku elek lah, sing penting duwe ambekan. Lah masa rek elek duwe ambekan. Lah timbang ayu rene tak gotong rek mayit kowe gelem. Oh iya ya. Elek lah penting duwe ambekan. Lah mayit ne nak sedina rong dina gak apa-apa, enak ngancik limang dina bau. Ngomongamu. Kuwi jenenge aja ngantek tetekake kene ngono lho. Iya iya iya. Oke. Dikeki sapa apa jenenge prau layar. Nah, juga penyanyi. Apa? Ciao. Prau layar. Yo dipepek wis. Oh ya kalah. Dipek pentolane Pak Tris. Lo dipek nolo Mas penyanyi. Ya Pak, jenengmu sapa sayang? Jenengku Mas. Kenalno. Jemenmu sapa Bendo Tepung? Eh, kok jeneng jemenmu? Jenengmu sapa Bendo Tepung? Aku Sotil. Lho, sete kok kowe iki sapa ngono lho? Kere. Manaknya siapa? Namanya siapa? Aku Sotil. Lah sete kok kowe iki sapa to, Mas? Ya Allah Gusti, wong loro ra dodong kabeh. Iki malah stres aku. Asmanipun simpen. Mas, iki ya Mas ya. Asmane sinten? Nah, aku Sotil budek cah iki. Lho. Sik goblok iki kene apa kono to? Iki tuwek koplak.
wis tuwa, elek, rongos, kentutan, do urep pisan. Ya rasa mbok kabeh nopo. Ini sayang. Iya, Mas. Jenengmu sapa? Jenengku, Mas. Sing asli ya, Mas ya. Iya. Nini Sendeli Mawati Kusumo Dewi sabar begitu sogrok iwak. Leh. Sese, Nini Lusi Mawati sambil bengi set sogrok iki apa iki? Ya kuwi jenengku. Jenenge guru nek sogrok iki bareng. Lah jarene wong tuaku ben payung ngono. Alah. Cilik amu jenengmu ki ngariyah. Oh, kok ngerti ya. Kowe jek apa jenenge? Aku arep dicop campur sari. Mas. Ning aku nek temu wong ijen ya ora gatuk. Terus aku pun diboloke sapa? Wah, ki aku bosok. Heeh. Ya sing ayu sing elek. Sing elek. Sing sedengan. Ijek, dapareke ning ndi iki? Ndo nang anu kabeh, Mas. Lho, maksudnya tak jimuke. Oh, wis cipo. Iso lho. Kae nang pojokan kono. Oh, jiko tenan. Lah iki apa wae anu se? Apa-apa ngono. Ora apa-apa, ora nek alang-alang, ora nek apa-apa iki. Alah, kek ngono, alah-alah. Til, ngene. Piye? Tak adani. Piye? Nak jiko penyanyi sing apik. Iya. Iki dasar ngantenan anyar gitu ya. Penganten anyar ya dilagokke anu kalau nganten anyar. Penganten baru ya. Penganten baru. Penganten baru. Duhe senangnya penganten baru. Kurang ngomong kok kepres barang. Ya iki apa iki marai. Iki sing marai. Duduk pers. Ngonyek ra umum ngonyek wong abdi ra winu. Rasane nesu, nesu. Wah, lho, pane wong patoke kene lho. Eh, watu umum gak omen ra gepok karo untu menawa. Ora ngono. Eh, umume watu dak. Gak ana kowe. Eh, watu kecantol ta. Lah iya, ora gepok karo untu. Oke, sida pengantin baru. Heeh, karo njupuk penyanyine, Mas. Tak jukono penyanyi. Oke. Apa meneh? Sik wetengku loro. Aduh. Mulai tuwek nek mangan wis dhisik. Iki kakean iwak iki mangkat kan iwak sop-sopan ngono kok. Yo ngono kuwi nek wong ngicipi pincet kakean. Lah wong ngicipi mung 5 piring. Alah. Ya Allah Gusti ngendok. Ngendok. Gak ngono. Sik. Wong lanang iso ngendok piye carane, Mas? Dijadilan sekarat iki. Lu tak kira wetenge loro ring ngendok. Aku padahal ndek ini wis selet ya. Lho ora ngono. Mbek sore dikabrok jago pindho rek ya. Tukul ndoke nah. Kaya kok bapak. Tak ngono tak kira ki mung wetenge loro tenan lho pas ngendok. Tak suka kakan iwak. Lah carane. Carane wong lahir kan wat to teh ngetokno ndok semene yo metengku. Ya Allah. Lara tenan jebule. Kok iso urip ngono lho Mas. Sayang, dobra, atur baru. Wong boke wong dhek cilane yo tegel iki. Koplak. Koplak ya. Blekeren ayake. Cel Mas kotakku. Yo kene ngabane lho. Lah kupingmu jeblek lho. Yo ngabane yo. Menawa aku sing budek aku ngono lho. Cel jek. Dongono ya. Yo kene ngabane yo. Ora eneng ora ono lele. Kok gak eneng ngono kok. Lah iki apa? Lambene sok. Ya wis kowe nyanyi ning kene sik. Apa ning iki? Aku tak ngkremi ndokku sik. Ilang ngkremi ndok sedeng. Ayo Jiko penganten baru. Penganten baru.